Itu yang lucu saking kabudut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA, anak kayak Mustafa itu serawali di WA barang. Utawa semedun, misalnya tetap wali itu semedun. Nah, Ruhin itu semedun suwi, dua WA-ane lo. Dua WA-ane lo apa? Suwi. Iku konco-koncone Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabudutane yang tos-tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tos niku. Niku konco-koncone sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat nonton. Konco-koncone sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya yang adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A, si B, itu wali-wali kutub, orang ini. Waduh, mikir, waduh, itu kan antar negara, apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekannya pas siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Mereka cari bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dino wingi pamit aku wong itu. Repot wali-wali kacau ya. Kacau tenan. Orang gue ayo semua. Itu masih ingat loh. Kalau ini tak cerita tak hadis benar. Saya itu kan yo dhisik ya rapati juga ban. Anyaran kula nyai kan 2005 itu. Kula sering gerah menjen karena ditinggal bapak mungkin wajar. Kalau nanti duit kalau namung 5 juta nomor pinten. Bayar rumah sakit itu pas 4 juta, pokoknya mau susuk 1 sen. Kalau ngomongin mbak santri sing takkan bayar. Cung duit ikin tekno. Gue bayar gerai ibu nih rumah sakit. Aku seneng duit kuntek ke itu nggak bisi wong tua. Kaya opo inane aku nak duit kuntek mergo tak nggo ning bar tak nggo sing ora jelas. Latah terus. Itu banyak orang naruhan, itu banyak yang nangis ketika saya ngomong ada seorang ibu-ibu meninggal. Anaknya sering ngeluh karena dunyane entek nggo ngurmat ibu. Bareng tak kandhani kula nganti nangis. Cara mikir aja ngono kowe sing bangga dunya entek nggo ngurmat ibu. Berarti entek fil ibadah. Kaya apa nak entek kowe mergo katut wong nakal, katut judi. Jadi kita ini karena sering salah bahasa. Kadang santri lah ngomongin ngono. Wong tua kula ora ngentekno dunya. Mestinya jangan bahasa ngentekno dunya aku tak tasarrufno ke hal yang benar. Alhamdulillah. Kowe ku nyerah bakat wali, ngomong wae keliru. Senauzubillah tenan, yakin wis. Jadi latihan, kalau kowe ngene ngaji, sing syukur ada waktu dianggarkan lillah. Oh sing apik. Mau kowe jamu bojo ana pelatihan. Pelatihan ngateh sabar, saiki apa-apa kan di training. Lah mestine kowe ora usah training, mbek pangeran dikai wong judes, iki lho training. Lah lha opo kowe uji nyali ning sangiran ning ngene daerah-daerah sing uji nyali kadepe bojo kereng wis luwih. Wong lanang saiki kan senane outbound dari uji nyali ngliwati jurang, ora seru, yakin ra seru. Seru kowe ra iso blojo tetep wani ning omahe seru dia. Aneh-aneh ngono kok. Ora tantangan lho, tantangan piye wong liwat sangiran liwat Jawa terus sik nganggo safety, nganggo sabuk. Cek didelok kancane ana tim sare ora ana apa tantangane apa. Ngadepi bojo wae ngamuk. Ora ana tim ora ana safety blas iku. Pemene pas ngisi berapa ngono pesone. Wah. Oh, ngeri sinyali. Padahal uji nyali saya kan bagian dari hiburan. Nah itu eleng-eleng fatkuru ala wahi la'alakum tuflihun. Fatkuru mongko iling sira kabeh ala wa ing boro-boro paring Allah la'alakum nono sira kabeh. Jadi anggere wong kok eling sisi nikmate Allah, insyaallah la'alakum tuflihun mesti dadi bejo. Dawe Ibnu Abbas masyhur la'alla fil Qur'an ditahqiq. Ya la'alla fil Qur'an ditahqiq. Bahwa la'alla ketika digunakan Allah itu untuk maknanya mesti. Soal menawa-menawa karena seorang hamba harus dilatih berharap. Tentu seorang hamba itu tidak bisa mengatakan mesti-mesti. Tapi dari rencana Tuhan itu mesti. Nah, kenapa tidak mesti bagi kaitan dengan kita? Karena kita kadang tidak memenuhi syarat. Jadi mesti cara Allah tapi salahmu dewe tidak memenuhi syarat. Misalnya ini. Takillah ja'alahu makhraja. Mesti yang ketakwa tenan mesti diberi solusi sama Allah. Problemnya kita takwa tenan toh. Ora. Lah kenapa banyak orang eling nikmat kok ora bejo? Betul benar enggak dia ingat betul nikmat? Jangan-jangan mau gaya-gayanan
ngopi, rokokan muni alhamdulillah. Jangan-jangan orang kok sampai hati. Tapi kalau betul alhamdulillahnya sampai hati setelah menikmati Allah, insyaallah la'alakum tuflihun. Tapi problemnya kan enggak mesti. Paham ya? Jadi kalau mesti soro Allah, mesti, tapi kadang kita yang enggak memenuhi kualifikasi persyarat. Waqala ta'ala wa in ta'udzu lamun eling-eling sira kabeh nikmat Allah, ngitung-ngitung nikmat Allah la tusuha mongko ora iso ngitung sira kabeh hak nikmat. Ya mau misalnya ke di bojo kereng tapi duwe anak loro. Kowe bayangnone aja bojo musuh saya apa nak gak duwe anak. Sehingga ora kok ndelok bojone tapi ndelok anak kaya Allah. Cara aku ra duwe anak kaya apa susahe. Krisisnya kan sadar, lah anakku iku kok bojoku iki. Sayange kok kereng, tapi kerenge bojomu iku nak ditimbang orang arah ngalahno senengem duwe Kemudian nak raine anakmu ora ono sing mirip bojomu iku iso seneng. Masane wong wedok iku anak menuwakal koyo bapak wis kuat iku salah iku. Wa in ta'udzu lamun ngitung sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah taala la tusu moko ora bakal iso ngitung sira kabeh ing nikmat. Wa qala ta'ala wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Lan kula niku kagum ulama-ulama riyen. Kula riyen wis masyaallah ulama luar biasa. Kiai mubalek ora tau mikir ngono-ngono Gus. Wae sangger pidato wong teko majelis ngaji ibadah delok raine wong alim ibadah iku ya bener. Tapi hukumnya pangeran iku detail, termasuk yang dibahas detail hukum masalah suami napa istri. Sampai tukarane wong lanang mbek wong wedok dari awal dibahas pangeran. Karena potensinya itu memang iya. Sampai Allah ngendikan fa in wa ashiruhunna bil ma'ruf. Usahane nak ngancani bojo sing apik. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa Allahu fi khairan kasiro. Kadang watak yang kamu tidak suka itu di situ banyak kebaikan. Ya mau kayak orang wedok sering marah ketika kurang belanja itu bagus. Satu ekspresif, dua takokno secara medis. Kalau dia ngempet kecewa tidak marah itu efek di kesehatannya buruk sekali. Anggap aja ikut terapi. Paham ya? Anggap aja terapi. Matur nuwun Gusti tersalurkan nak mboten terus dadi kanker sepundi. Matur nuwun. Meskipun kowe ya luka jenis damuk luka. Tapi kayak apa Tuhan bayangkan itu? Maksudnya fa'in itu kan umpama sok ben ke ngalami ngene. Saiki kowe kan gak umpama, wis nyata. Jadi orang ono hukum sosial dibahas detail kok suami istri tolake dibahas, nikahe dibahas, proses sosial dibahas, mulai katut wedoan wong liya dibahas kuwabe dibahas termasuk potensi terus menerus tukaran. Tapi dawuh pengiran fa ingkari tumuhunna fasa an takrahu syai'a wa yaj'alahu fi khairan. Bisa saja watak yang kamu tidak suka dari istri kamu di situ banyak kebaikan. Soalnya di bojo wayu jauh, sing syukur. Nak ramah sangger wong seneng mata ya. Ayo milanti ke bojo ayu judes sampai ramah ambek angger wong. Ayo milanti. Milih judes jantungan ke mati apa? Sik to, apa ramah bareng wong lanang? Para wong lanang kuwi jantungan. Gak ono pilihane. Ayo milanti. Mati kok diamuk ambek mati jantungan mergo angger wong diramah ya milanti. Gak ono pilihane urip, rumang samu gampang ta urip. Apa terus kok wong elek ayo. Mergo ayu resiko terus milih entuk wong elek ayo milih di. Tiap ape buah rawani. Buah iku kunjungan Walimatul Ursi. Mergo bojone elek kan akhire rawani, tengger teko dhewean. Kena apa? Aku teko bojone elek. Tiap resepsi atau teko. Kenapa bojo merabocak? Sampai lucu. Oh ngilangi dosane wong-wong kesek. Lagi apa? Nak roh mesti do ngenyek. Kok saya iku zaman mondok iku melete. Jadi kanca-kancane ngenteni jatuhe. Artinya nak do ngerti nek bojone elek mesti do seneng. Dari lagi dosa. Dosa apa? Ngomong mesti ngenyek. Daripada ngomong dosa ngenyek satu ora tak jak. Wena wong lanang teko dhewean iku wong saleh. Dan gak ada pilihan lho urip. Kowe misale bojomu ayu mbok jak resepsi yo mari dosa wong liya delok. Elek mari ngenyek yo. Tapi kadang ra dijak, sing ngundang ya nyalahno. Kok ora mbek bojone, sing ngundang ya padha dene ngono ditakokno. Urip wis ra ono pilihan, urip wis. Mulane kula kadang nak ndonga pangeran pun Gusti kula agar urip wonten mawon wis niki kabeh kersane pangeran. Ayo jajal milih di hukume. Kowe ngajak bojomu ayu delok wong liya dosa, ngajak bojo elek kanca-kanca mengenyek. Dosa. Lho kadang ora ngajak bojo sing ngundang kecewa. Mbek kanca gak ngregani ora sekeluarga teko piye karep donya.
Mulane harus rasakno donya, anggar teko mangan ngopi buah mulai ngono. Ya nak tepak mbek bojo ora tepak ya dhewean pokoke. Takok kenapa ora mbek bojo tegir ngono jawab. Enggak nang ngajak bojo, kenapa ngejak ya tegir, menamuni tegir aku. Bisa dadi wali dhewe. Pokoke masyaallah kana malam yasa lam yakun. Kulo seneng di kanca kuwaco kabeh. Memang guru-guru madrasah sing riyen kanca kula. Ana sing santri nemu papat, ana papat ilang kabeh. Terus ana sing langgare ape rupa, lucu-lucu ceritane wis. Kadang senagare elek selanggar rupa ora apa-apa Gus. Sementing imanku ora rupa yo. Hiburan. Nek kanca-kanca wis bulet-bulet wis seneng. Hiburan. Aku tak tiru Mbah Mun bapak. Mbah Mun anggere ana kanca-kancane bapak. Cerita lucu guyon. Mun cerita pegaten. Ya kisah ira di bojo mboten. Mumpun wangsul teng omahe. Lha kok pinter bojo mulih ning omahe kok ora alamate. Pinter. Bojomu iku pinter, wis ngerti melok kowe lara balik ning wong tuane. Wong tuane lucu ge. Iku jenenge pinter. Nek di bojo minggat kok mulih tok omah alhamdulillah rohmae. Pokoke lho sisi api. Iku jenenge fadkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Wae ling nikmat. Wa ma uta apa wae bikum kang ing sira kabeh nikmatin sange nikmat faminallah. Angger bentuk nikmat kabeh sangka pangeran. Lah iku kowe nak cara berpikir positif ngono, berpikir nikmati Allah, kowe aja nganggo istilah-istilah saiki. Berpikir positif maka kin. Ora kok eling nikmati Allah, bangun jenenge berpikir apa ora apa ibadah eling nikmati Allah iku ibadah. Nak wis kowe eling nikmati Allah tok ya tawalla itu dadi kalahirna minha saking eling nikmat, min hadil fikrati sange ikhlas mikir nikmat apa al mahabbatu seneng Allah wa syukur lan nyukuri Allah. Kayak apa gitu. Dadi kowe entuk apa wae sing mbok eling-elingi sisi nikmate Allah. Kowe nak mbok eling ngono iku kok kelahir dari itu, terlahir dari itu kowe tambah seneng pangeran, tambah syukur ning pangeran. Kayak apa? Luar biasa. Wasamratu hada tafakkuri utawi buai ikilah mikir iku imtilaul qalbi kebae ati bi mahabbatillah lan seneng Allah wal istighalu lan sibuk bisyukrihi lan nyukuri Allah wa batinan ing dalam sisi batine wa zahiran ing dalam sisi zahire. Wis ngono kama yuhibbu kaya oleh seneng sapa Allah ing hadal istighal utawa ing wong sing istaghala bi hadal istighal wa yardahu lan ridho sapa ing wong iki. Jadi kayak apa? Ngan kula nu syukur deh bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. HP kapundhut e guyon. Bapak nu HP kapundhut ku cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya jenenge ning dunya sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana asaku husnul khotimah iso wonten. Bangun nggih ngoten, bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis meneng, Bang. Ketok meneng badhe haji. Ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Enggak ada tengok aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul, Wong. Saya beberapa hari sering kepanggil, kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bagus putra Barbe Bahmun. Dawe beliau, bab dua ini nak aku teko balenon nah, aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan ya sudah seperti itu kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak Mbah Kabulut Dino Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone itu apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama itu mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha wae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya ini batasan ulama, seneng kamu kok mada-mada barang rapodo. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalim. Maksudnya nganggo status alim. Cuma beliau orang ngendikan, maksudnya orang ngendikan status. Aku nak rano Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati nih Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, tak penak kabeh. Gitu. Jadi artinya gini, betapa husnudzane bangun pangeran. Jadi mati Selasa ya statusku lama, mati Jumat wali. Aku mau mati, nak gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong yang dimodarani mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah toko-toko gue Jumatan mati barang kok. Jadi semua nggak jelas sih kok gue ini
Penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat, Said Abdul kabudute kan Selasa. Said Abdul Al-Haddad sing masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Jadi itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Nak kula ora milih dina gara-gara mau. Aku anut kowe wis. Wah, kowe anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet apa? Gak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu tertib beli beras dulu buahnya terus marani kula teng Jogja kan boyong. 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni Dahlan pamit no kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran kok tertib. Kalau ditukokno tanah, nggih omah sing kula geni sakniki tanahnya sing bebas sifat. Saya sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Ya omah bahak. Omah sing kula geni watu pondasine cek tumbasane bapak, termasuk beberapa pintu. Pintu niku sing ndamel niku sifat. Nggih pamit ya. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora kaya kowe mati bludas gak jelas. Awas kan amati ngono, gak keren apa? Wingi cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mung ngono tok. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman ning donya ora tertib kok kegawa nganti mati ku cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut itu Kemis, iku moro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Dikek nadi jenenge Masjidin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh. Bar subuh terus wiridane iku lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila mulkika wa ila jarika mun Gusti kula mun ridho mun ridho balik teng jenengan ridho. Terus kabundut. Jadi oleh kakak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabudut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak kaya Mustofa iku serawali di WA barang. Utawa wis medun, misalnya tetep wali wis medun. Nah, roken wis medun suwi duwe WA-ne lho. Duwe WA-ne luwih apa? Suwi. Iku kanca-kancane Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabudute ning tos-tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali Syiah, mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Terus niku kanca-kancane sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu di Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat kan. Kanca-kancane sing ke beliau harus 3 hari itu enggak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya dengan adike, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A, si B, itu wali-wali kutub, orang ini. Dia mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekane pas siap disolati. Berarti kafani disolati mereka datang. Jadi kan cari bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dino wingi pamit aku wong itu. Repot wali-wali kacau. Kacau orang gue ayo semua. Yakin apa niru ya? Ngapa riset tadi? Kau ya? Kau ngono orang arah sebetulnya serang arah. Jadi saya santai. Pemenang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as Nabi malah luwih tertib meneh sampai. Malaikat enten-tenan, rakaji Nabi gak kondang tapi. Jadi kanjeng Nabi PK Pundut itu Israel wis ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngentikan. Oh, kowe malaikat Israel konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe iki semangat malah. Males. Nek dunya ngrameni jupuk bar. Aja Nabi banget tertib, ra trimo tertib banget tertib. Israel itu teko ora wani mlebu. Saya akhirnya Jibril dulu, Mikael dulu.
Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, An-Nisa al-ummati as-sholat terus. Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis, bareng nangis senangnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Israel. Itu siapa? Abah itu Israel. Nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luqon bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah senang Pak. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kowe tidak ada meh mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah akhirnya guyu seneng. Terus betul, Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar, tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah, asarro ngerahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisiinnya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Jadi saya cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah divisi Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena dzurriyyahnya Rasulullah. Wa manhum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tegene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab, apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan, apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi ngendikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2, nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, ada mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampai ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab. Nabi senang ngaji, senang ilmu, gak senang ilmu. Tapi rasa bayang no ketua wali itu anggota, yo. Mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pas wis wonten Fadl terus Sayyid Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan nggih. Aisyah istri
Fatimah 3. Ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama Ahlussunnah wal Jamaah, nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah Kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. Mata ausoli aliin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu kekaruan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah, ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa saya ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la, apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas, mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqul a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan, jadi supaya kita tambah mantep mengikuti madzhab Ahlussunnah wal Jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahlu Badrin, summa ahlu, kan ada urutannya. Summa ahlu Badrin, ahlu Uhdin, ahlu Bi'atir Ridwani. Bagaimana? Ora usah kesuwen Ahlussunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafal yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, itu siapa ya? Terusannya yo. Ahlu Badrin, Uhud, Beatur, Ridwan. Ya, guri-guri kue-kue barang itu. Sampai dilebok-lebok nong, sampai itu. Sekali iso dipaksa-paksa. Uang nak eleng hubungannya ambek Allah, mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamalah Allah ambek kita memberi nikmat. Itu mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah anak wis syukur iku dawe Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritane wali-wali dhisik. Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau gimana. Kalau wingi niku dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Mendik apa? Menristek Dikti teng acara Gus Sufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Sufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal gue lagi tidak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia keloro, tidak sahabat tapi sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kalau gadah tarjamah itu Abu Muslim Al-Khawlani, kalau gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Sufur kemarin juga cerita, Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi, tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah, karena gak ada pesawat, macam-macam. Makanya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat, karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais. Tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal.
bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kula gadah kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yo sing wedok itu wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, ndek dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare ya Allah Karim, dadi sekurane kuno. Menawa trimo sowan kiai sowan Nabi ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Ndek dhuwit. Lho kan lha ndek dhuwit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blojo iku gak apa-apa iku kaya Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo iku tuku roti, ngarep kan roti. Terus ngene iku tuku pecel, Bu, gudangan ora ora cara ngene. Yo iku tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukone tepung kae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, gak penting, yang penting Allah Karim. Barang tuku, dia ku wali, Abu Muslim wali, Mus. Apa tuku roti kok sak dirham itu ketemu pengemis dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Dadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko ning toko tidak wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh wis gunane kuno. Ngedari sitok ketemu. Akhirnya dianggap kok nganti ketemu nek perikatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sedo blojo. Sangking wedi ndek ku akhirnya kantonge diisi pasir. Diisi pasir mulai tak meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mulane kena sering delik terus no terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda esuk tok kan. Semua pengalaman iki. Jam piro kene ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-marat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia lewat wedi nih bu. Uji nyali yo. Timbang neng nanti sangit nanti sangar nanti sangiran dia. Orang sengit gue loh. Nanti gue outbound itu. Sarangan apa? Mau uji nyali tenan mulai. Pasti amal lah sementing is bengilah. Oh siap ini siap dengan. Ya siap ya tetap peti maksudnya orang kok. Jadi mulai ternyata roti wakil gak kayak biasanya. Terus semuanya kualitas A. Mereka tepungnya kualitas A. Loh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sih mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho dadi. Nah, dadi kan. Dadi nak kowe kepen dadi wali ya aku mau. Dadi kok iso pasti ora pasti. Nah ngamuke lho kok iso pasti. Nangis si pasir kok ono moro muntilan akeh. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti adiknya wali disari sak karung. Sayangi roe terlambat aduh yo. Lah ngerti nak wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah anak ceritane kudu lucu iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ki milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Jale Zaid temu di Amr lah, mantas dadi wali Amr temu di. Nang alas boleh kayu, muga-muga dipangan macan. Ngelanang rono gunane. Iku nek cerita niku dulu jen.
Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku di bojo. Pas sampai balik kanan mulai, cara saiki mungkin 15 meter, kancane ku teko. Iku nggawa kayu digo macan. Dadi kancane mlaku, gurine ngono macan sing nggawa kayu. Macan. Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya Allah, kancaku keramat. Mau tanya bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan, kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temundi, tapi wis ganti bojo. Pegatan. Oh nembe teng Allah, jenengan apane kancane? Dongaken slamet nggih. Buat nenten alar melintang. Oh nggih, kan ngenteni. Ya tentu gak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kelu. Tetakok. Kang, aku rene iku ben keramat tem sik serah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Ucape kono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki istilah wae iki lha iku. Kenara percaya dulu nih kita buku dulu jene. Ya miladi. Iku milera wis terjadi nek iku. Wis iku milah dhewe kok dirembuk be aku wae milah sik. Wa min halane gusta saking majaril fikri utawa wa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun te mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil amal. Maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'ada kang janjeni wasofa kang ifati sapa Allah biya klan amal auliya ing pira-pira waline Allah. Wa fi malan ing dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lagu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilan sing engko kala wa taala fa mangka mukminan kamangka napa fasika mestilah setahun. Apa manono tote wong kana kang ana sapa maniku mukminan mukmin kaman iku koyo wong kana kang ana sapa maniku fasikon fasik mestilah setahun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik, selawase ra padha. Dadi wong fasik ora duwe keramat, kudune wong mukmin yang duwe keramat ben ora padha. Aja kok wong fasik ra keramat sing saleh ora keramat. Berarti padha ora oleh urip ngene ku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syarat apa? Bojo cok bojoku salihah, keramatku ngene ku iya. Tapi aja terus nak roke iki keramat wae berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Menang tiap ono ki keramat wae iki berarti bojone. Oh ngawur sembrono. Ora. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaraté. Ora beda ngawur sembrono iku. Ojo terus kowe. Ora sida wae ora sida. Kok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi. Ora usah karo. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Ke wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong a'ta kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan bener sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampangno untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Qala ta'ala wa ta'ala janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa 'amilus shalihat dijanjeni la yastakhlifun. Yektine bakal dadi khalifah sapa wong ing wong la yastakhlifun yektine bakal ngangkat sapa Allah ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong dhisik. Agar kowe saleh komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian. Mesti omongan luwih dindel timbang lurah, padahal kowe hakikate ora lurah. Karena apa wis janji orang yang soleh mesti diangkat jadi pemimpin. Ya mau cara bahasa enggak cek struktural, cek kultural. Jenenge wong soleh bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im. Satene wong apik iku lafi na'imin yektine ing dalam kenikmatan.
Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirno. Minha saking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirat ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat iku seneng. La wasam ratu hada tafakkuri. Utawi buai ikilah mikir ku mahabbatu suada iku seneng wong sing bejo. Dadi akhire seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong soleh-soleh. Nak wis seneng wa hamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangan Syekh Abdul Haddad itu supaya niru. Meskipun enggak mungkin sesempurna Syekh Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh piye? Bakas wong soleh soleh. Saiki ora malang soleh-soleh ape disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatus suada, seneng wong sing bejo suada ujama Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suada. Maka ben faulaika ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin. Ben kok dikirim bareng para napa nabi wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Terus wahasuna ulaika napa rafiqa. Dadi wong kudu seneng wong saleh-saleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi baru kayak mahabbah, baru kayak melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insyaallah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsilan dorong napa? Oh, ini jiwa atau perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatas sing lakoni bi amalihim kelan ngamal-ngamale para suada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqihim kelan akhlak para suada.